Cah cilik-cilik bapak yo pengen mie. Aku yo meteng kok ya. Bapak yo pengen mie bareng kok. Pengen ya, pengen aqua. Pengen aku nyidami aqua. Aku nyidamku warna-warna. Kuwi jenenge ora nyidam. Nyidamku sing Apa? Wakeh banget mesti ora sak macem tok kok. ora sak macem. Dadi sing digalasan mboke. Ya, Anake anake mboke. Pandan. Ya. Iki kurang satu, sisa satu sini nggih. Ya pojokan sing jero. Antau bene dhewe. Lha iku gentenan karo sapa nyutrupe? Gentenan karo bojoku. Oh iya. Sini kasihan belakang. Lagi? Amit nggih. Sedotane kok ya ora didumne pisan. Amit, sedotane piye bagi terusan. Wis bene. Nggih, iki wau ditebas adae ya. Tebas ada. Ora, ndi mau bakule, Mang? Jadi di bosnya kita tuku adae ya. Bos dibalekne, Bos. Jenengane duwite Bakule wis akeh. bakule. Duwite wis akeh sarep bakul aku wae lho jenengane. Wis entek sombene. Ya. Somben nanggap dhewe ya. Somben nanggap aku bonuse aku ah. Endi Pak Ewau? Ayo pundi? Bapak, nggih, bakule di bakule wau. Oh, Nggih. ini. Niki diparing. Oh, ning isor. Kira Nggih. njaluk aku niki. Nggih, matur nuwun nggih, Bapak. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu sedaya. Mugi-mugi saged pinanggih malih nggih. Sehat-sehat terus nggih sedaya nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Monggo nggih. Oke, terima kasih matur thank you Brigel Anjar Pring Manggala Putra Indonesia.